Setan paling goblok. Kocokan ini jati ini ngalami kan kerunting jagat. Kakaipun kakang, Yayi, Yayi Prabu, Triboko. Orang dawuh moko kakang Hamso. Abot ngemban perintai koko Rabu Jawa Sandro. Dinipun kakang lawan Siadi. Ingka pacak supoyong denepi jangkeping sesat jilutro. Ing moko, waktu dilengi. Punyakan langsung adikak dawan supaya Bondo Ratu Tritunggal tegesi Ratu Tritunggal Buro Siji Ratu Ngamarto Loro Ratu Manduro Diri Teluh Ratu Ndrawati Ing mongko Ratu Kuimono Pancen minoko dati gegeduke Ratu Singo Singaling Rendro Mulakan soko iku lelakon ini ojo dientengake keporo kudu sing prai proyek mangkono kakak iyo sakdan juli kebunyikan yang soko pamitungku itu ngance ono bumi negoro ngamalko soko romansaku ratu telu kimono ora bakal adoh serapan ini awe pamarto kentak tompo poro pandu bakal gelar wujuting sosaji rojo suyo ing mongko ratu telu kimono telu tulung tunggal paribasan saboyo pati saboyo mukti bener sing dadi aturmu ya mula kang saka iku kudu sing rayekno kejaba saka kuwi dina iki prayogane ayo padha manunggal iso dilangkarep sing tegese kepiye leh ning abot jejibanku kan Mas Yadi mula kene prayoga ditata sing kanthi permati sing tegese ayo padha manunggal iso dilangkarep kanthi srana sumpah darah sumpah darah kuwi kepiye sumpah darahku sejatine tuntunan ora jroning agama kala. Wong sing bisa sumpah darah bakal diayomi dening Pakurwa. Carane kepiye, Kakang? Pun Kakang, tak hanya segeti Siadi semuruku sesepen getipun Kakang. Yen wis manunggal rasa ing antaraning Hansuran Diboko, ora bakal bisa dipecah-pecah iki maneh. Mula kan saka iku prayoga dina iku padha sumpah darah enggal ditindakake. Yo, yang kau mangkun aku malu satan konflik siap perintai kakang Prabu Hamso yang kau mangkun lagi upacara sumpah darah enggal diri tu yai. Sesepen petiku dirokok. Yo kakak wah ganti sosok pun betiku kakak sosok pun betiku kakak yo ngayi Thank you.
Asmoro Combo Mas Pancarno Ingat kosong mulut Gegeter Prakondo Namun Sumpah dari pun kang lawan siap Dika berakhir dari pulau sanggang Takoro Mangkur ngakak iyo Aku mitungkas ramoleh marang kali di bokok Boleh kebeli Upo menemang kuatku ciri orang gede temekan pati Ojo bok tangsi Angin Aku gagi lompat tono Aku bisa boleh kaya wiyuni Semono baku Upo menemang kuatku ciri orang gede temekan pati Ojo bok tangsi layonku Keporo aku lompat tono Kasiri samirono Aku bakal boleh kaya wiyuni Yang ngerakono untuk melihatku diri ini Orang sakokan si terbuk Ayo gebak perang penyala gorong nama tuh Ayo kebareng nama aku bukan lagi Thank you.
hati-hati. Lebu, awan-awan berangkat kok. Ayo, yuk, yuk. Hati-hati. Belo. Radio Boro Soko Sabrang wangune kowe kang nyoba dadi cucing laku dasar ora nyoba iki ana satriya bungkek kakek awake kurakin brengos njelek ketek sisih sapa kowe sontoro durung mati satri sang prabren setyaki setyaki bali takon kowe sapa buri saka mangkoto kekeset ratu gustiku Prabu Hamsa Arangku Temenggung Kumbolanko Kumbolanko iya siapa ojo ngalang-ngalang lakuku bakalan gue ibat yang siliwat si jimung gaili otak ibili ganteng cacatmu satu setelah miranti daman lebih cipe bali yuwe wani balik aki aku sama diomoro opo mabamu nyidang terberobar yang pancet gue manggono kowe kan ngobrol bu oleh golong ngamal toh yang mau sempal bau kiwa tewe hario siaki yang panjang sama guru matno sektor jendran watakan aji jagai saya bojongan tumpeng so rapa lagi takut tebak dan masa tiga musuh takut bosan We'll be right back.
Oh,
Pandhawa bakal gelar kasaguran sing aran Sesaji Raja Suya. Para bocah nom-noman kabeh padha rumegang, kabeh padha adus keringet. Lah kok kae kok sing mandul kok go enak-enak. Udah tudut ning dhuwur. Gajah kepiye to kae? Yo, nek kaya ngono kuwi. Coba kaya tak rekod dayane. Kabeh sing mandul gelem maju nang palagan. Coba ya, Pak. Harap. Thank you.
sungai lo marang saya tiap panon cinawi apa sih lagi? Iya wong ada di kaki apa? Iya, kalau di peperangan aku ya gumun kalau si woman dulu misalnya aku ya gumun lasik di gumun ini kepiye? Gini loh wong ingatasi nom-noman podo rumah dan gawe akeh sing podo adus ringet lah kok sampe dadi wong tuwa gurung dak tidur ya piye to wong sampe mung gur enak-enak ngabdi enak mung gur kepengin nyawang bocah nom sing podo rumah dan gawe karo kepiye wong ya wis sakjipe dadi wong tuwa kaya ngono wong tuwa ki gaweane ayem dhewe bayarane paling akeh dhewe kaya ngono kuwi nek perkara kaya ngene ditandangi bocah ngono mang kuwi aku wis tuwa nggih aku wis perang nggih sampai orang iso perang iya aku setirak biyen ya jaman rusa-rusane kuwi nek saiki aku mung go trimo dandut sing nyambut gawe bocah ngono mang kuwi ya lha ngopo kira-kira sing mang durung ki tegel tegel kepiye iki mau ana mungsuh ratu kembar sing aranane Gamso nang Dewoko sing mau seko rehane jurusan kok pengin kurbanake Siwa Mandura. Siwa Mandura bakal cekel bakal disembelih muka sawi supaya mangkono bakal cepulane geni sesaji. Sirahe Siwa Mandura kaya mangkono. Gamso karo Dewoko iya kok. Maka para wektu dino iki nyumbari paring Siwa Mandura. Sumbari kepiye jajak tak krungu. Aja meneh kowe antasena. Nadyanto ratu sing bule kuwi maju. Moko aja meneh kok. Munggur satri maning Madyabala sadra Nadyanto aku meloke sampe ratu bule aku ora wani wae. Lah kuwi wong-wong liya kok kenal yo ora kok meloke sampe ratu bule kuwi cara aku nesu. Nek cara aku nesu kalah yo wis ben. Wong nyatane aku bule kok kepiye? Kau nyatanya aku liat pak kulitanku kau yang ini diloknya bule ya wes gue kalau mandi, kalau mandi mandi lah gue yuk lah gue ini lah piye jari kau najwe kayak Otto Seno ratu tua sing mundur keluyar kurun dari tentunya kemuyuh ke najwe ya bisa tapi ya ratu sing tuwa arane Baladewa sing gur kentuyak kentuyu kenatu alah mbok wis ben kok pancen aku wis tuwa mung gur kentuyak kentuyu kaya wis ben kentu sing bonang ngono ya hobine kaya ngono wis tuwa ah yo mos ora mandi nginep baju putih ning ora mung gur kuwi iki kok Dewa Antasena ratu Mandura sing duwe gendakan raine kaya boyo kan maju. Kepiye? Ratu Mandura sing duwe gendakan raine kaya boyo kan maju. Wadah setas wayu ratu Mandura. Hei, padha maju. Ayo kamu semua kok selalu lipat masakan kok tuh Tuh aku pas matang kok Mila kok nanti lo ngaku bodo Hehehe mas hai mas nih mas Ini tadi ngomongnya kurang kesen menang Sehingga gongi rongga besen aku cisan Golek gawean wong tuwa ya kaya ngene iki. Sepisan ngegom sing pindho sing nyaron dhek klenger sisan. Tepi mari. Ora ngerti ngono. Nembe. Nembe mari. Nembe mari mesti jarak. Sing ngajak yo. Semua perempuan selalu baik pas sama tuh Merdang luas matahok Ingat tuh main durung mebun Bola dewa Musuh main tong Yuk bang perempuan joyo Pak Beta Coba Ayo Pak Tomer sedati Kurang bolonya Kurang zaman berdasar
kurang sentik buruk ambian kau jauh kejaran bumi kau menjalan berani dia memusnahku ayo bangat suratku aku kowe sing ngelokke jari aku gede aku ra iki kaya boyo malah. Ayo. Kowe jari sing ngelokne aku ra tu pandur gendane kaya boyo ku ra biyen. Sayang bojone mung bisu e. Amin amin amin. Iki Kyai Nanggolo, wis 99 nyono sing mati saka tanganku. Genepe 100 dakul marak. Mati kan? Mati dia ngomongi kok. Oh, bolong dia di jarak. Pengendahan belakang-belakang ini aku rak-rak. Kukul kaya ngomong kok. Nanti itu kali. Thank you.